Fokus musik. Dundeng Mbak E. Piye kabarmu? Tresnoku sing wingi. Apa pilihanmu wis dadi karepe ati? Yen tak sawang esemu saya ilang. Apa kowe ra entuk kebahagiaan? Apa ra kesel atimu nutupi rasa gengsimu? Apa ra kesel atimu berjuangke tresno semu? Ra kabeh sing mbok perjuangke kuwi ngerti kowe, tapi kowe tetep merjuangke dek. Ra kabeh sing mbok tresnani balik tresnani kowe, tapi kowe tetep ngeyel wae. Besok yen kowe wis ora krungu kabarku, ngapuranen aku wis tau ngarepke kowe. Begitu dalam nganti aku sadar yen tresnomu dudu dinggo aku. Saksar Kisla. Kayang masih Fokus musik. fokus musik lagi. Dundeng Mbak E. Fokus di kamu aja ya. Benda mampu. Ya kudu mampu loh, Mas. Abot. Tak sunggi ya kan. Yo. Tunjukkan bakatmu, Mas. Ra kabeh sing mbok perjuangke kuwi ngerti kowe, tapi kowe tetep merjuangke dek. Ra kabeh sing mbok tresnani balik tresnani kowe, tapi kowe tetep ngeyel wae. Besok yen kowe wis ora krungu kabarku, ngapuranen aku wis tau ngarepke kowe. Begitu dalam nganti aku sadar yen tresnomu dudu dinggo aku. Yen tresnomu dudu dinggo aku. Yen tresnomu dudu dinggo aku. Penak no masih.